Senajan sing wadon ora mekaya, ora luruh duit, wong wadon asline pikirane luwih stres. Lamun wong lanang tak karibruk ning duit toli uwis, ora pengen ngerti. Pokoke sega kudu mateng, lawan kudu ana, lambi kudu bersih. Lah ning kene katemu mete wong wadon kudu bisa ngatur duit sewu kok nyukupi kabeh. Tuku beras, tuku lawu, tuku sabun, tuku kiye, tuku kae. Lamun kudu ngomong tak akeh. Durung kanggo anak sing lagi banter-bantere jajan. Sedina resikone anak ora cukup 10.000 ya lik. Walau wong dagang diandek-andekna. Mbok kita puru-puru jajan, padu asal anak aja nangis pas ana wong dagangan ke untung. Kadang ana wong lanang si pengertian ning kondisi wadone, tapi iya ana sing ora ngerti ke. Bahasa ngomongnya kayak kiye. Duit 5.000 ke tenggo apa bae sih. Wonten dadi wong wadon bisa poros temen tanpa tak kondisi, tanpa pengen ngerti bahwa keperluan rumah tangga kue akeh. Semono bojone orang ngeluh, ora sewot, dinen duit semono. Primen lamun bojone sing sipate tukang nuntut ning lanange. Delat-delat pengen tuku klambi, delat-delat pengen tuku pemutih, delat-delat pengen tuku make up. Walah, gawat darurat lamun modele kayak kue ya. Bersyukur duwe bojo sing bisa nerima analakane, sing bisa nerima susah senenge. Sebab ning jaman saiki wis mulai jarang ana wong wadon setia di saat sampean ora duwe apa-apa. Akehe ya masih mending milih dadi rangda daripada urip kudu sengsara.